Genduk sisa dong wis mati nang endi arep sun kirim kabar aluk kandhane arep sun gede kawitan bisa tetes elo gending ingkang angka kalih teng wontene tari Srimpi Sekar Jatilan nggih menika pamungkasing gending utawi gending ingkang telahir nggih amargi waktu sampun cukup mantun niki tasik budal iring-iring nggih keliling Desa Nagasari nggih ngulon terus tutuk nang Wonosari nggih. Ayo genduk balik nggih. Barisane ditata maneh tapi metune genduk ojo sembrono tak jalukno gending bar jabar Madura Sronen Sakti Cak Karyan. Kapiyarsa swaranipun lerombake samudra. Rampak hara